Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masih bersama Syekh Ahmed. Bakaran judulnya. Yang masih sibuk untuk menyalakan api. Syekh, mana taf'an? Aina an-nar? Sama kemasmi. Ada semua sama kemasmi. Masih bersama Mas Bre. Mashwi. Murup rata Muhammad. Mashwi. Dan yang sebelah sini bosnya Grame. Bos Yudi. Iki sing nggo Grame iki. Nah iki. Siap ngentekne. Siap ngentekne. Aku ora muni lho ya, sing muni karo dhewe ya. Aku wis ngerti deh, aku arep omong apa ngerti. Timbangane tak unekne dhisik, tak unekne. Ya ya aku ki tukang ngentekne ngene. Siap, Dan? Siap, siap. Kancaku stop meneh ndi ya? Kae. Oh, lah kae opo tukang bakare sing biasa? Hei. Wong priwok Mesir ora iso lho kon ngempakne geni. Awakmu lho sing ahli nar. Heh. Anu leh, beh, jauh toh. Burungnya banyak sekali. Yang punya rumah namanya Pak Lutfi. Karena beliau memelihara burung, berarti jenenge Ustaz Lutfi At-Tuyuri. Sohi seh. Seh. Lutfi Manu, Lutfi At-Tuyuri. Oke, api sudah mulai menyala. Tapi anginnya bau antri. Syekh, Syekh, Ari, Una. Nah. Kok dibuang ya, soalnya kipasnya itu harus Mas Bre. Coba nanti tumpang lewat ya, Pak. Eh, Grame Bos Yudi siap untuk dieksekusi. Mantap. Wis bersih tinggal nyuci tok. Wes, Pak. Jarip, Syekh, jarip. Jarip. Wes, sudah bertengger dia. Mana dia? Samak, Mas. Samak. Asmu samak. Samak. Masmu. Bunti. Ma? Bunti, bunti. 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 Grame. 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 Ya. Ikan grame. Grame, ikan grame. Ikan grame. Kancane bakar-bakar iki malah dolanan pingpong iki kan. Ya sik gantian. Iso bae wong iki kan. Iya, iya. Cemek, cemesen rasa sungkan-sungkan. Tapi cemesen, tapi cuma kena ibadu tenang, bola nanti kalau kenceng sih halal kata film istri mawujud mawujud bingkimu apa? Bingkimu bing mas mu ping ping pong ping pong ping pong dance media finish tau. Ayo Mas Bre, Mas Bre, pegang Mas Bre. Se. Antas ya, antas ya. Iya. Yeah.
balik tindakne dhisik ning kanu. Kuwi iki kok duduk sing atos iwake, jenenge ladinge iki. Kurang landep ya ning kira-kira. Ora tau mok sah dari kembang tujuh rupa kali. Kok moro-moro iwake urip ngewangi lho piye? Mok sentori banyu ae. Wah, sing bakar komsir. Mas Bre. Odo lae ya ngenteni remeh mateng. Iya. Karo rasan-rasan politik. Prayo ora apa-apa. Terus nek sing kowe kok pin. Wah, lah iki kok rong-rong wis entek dhisik to. Mas Bre. Wah, rupane gak ajar aswat. Ora apa-apa penting enak. Yes. Piye rasane? Enak. Yes. Omah juga nang. Oh, ning omah jek entah ya radean ning kene mateng kok. Alhamdulillah sampun mateng versi goreng dan versi Hajar Aswad. Mari kita makan. Sambelnya sambelnya mantap Pak J. Pedes kaya omongane tanggone. Oke, mari kita makan. Oke, gas. Oke, gas. Detik-detik penghabisan. Dek. Ngoro. Sih. Nah. Kenyang. Sabi le. Alhamdulillah. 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 Asrab kahwa. Naam. Syukran Ustaz Muhammad Mustafa bin Farouk al-Imam al-Karim. Alhamdulillah. Zajatuhu wa hifatuhu. Wa salam.